ya mek Mas Marsudi karo Mas Gurit. Cakep. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Ya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso lek kleru kuwi ra apa-apa lek kleru. Ora ngono ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Matur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sapa? Mas Marsudi. Ya ngono lali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budheku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti mblobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi, macane yo limbuk. Nggih. Ngeten mon wedine mbleset aku. Dalu niki kula Prayo sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Nggih, leres-leres. Mula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados renane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Yen wonten kladuke ngatur kula anggenipun derek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi niki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andhem katresnan yanipun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. Lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe, enak diendum karo keluargane lan tangga teparune. Insyaallah piyayi yen seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kaliyan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki, siji mantenan, loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu. Ngresmekne omah anyar niki ta? Omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah. Kok gek kadone manten to, Mas? Ah niku Mas Suwung. Lho niki to, Pak. Muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenanipun. Nggih. Mula Mas Jok Luduk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu sinten Bu Eli. Beliaunya lak wonten Singapura to, Mas? Nggih, ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli. Nggih. Garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun piyayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma amin. Mula Mas Luduk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Sing nomor 3 menika Angger Yasin. Lho. Lho. Kok kabeh kok membawakan agama Islam. Lho, ning lafat kepenak nggon tajwid. Anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah niki. Mula bapak anake kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jenglot ngeten niku. Mula anu sampean wae sing ngomong coba genti. Pak Gatot ya ben seneng ngono. Loh, iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa iki? Wah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ra tau pokro. Dalang ya kleru jenenge wong ya kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelan iki kesel cangkem mangsamu. Lah nek kesel pakah budal kowe. Ha piye wis lunas e. Nek ra lunas. Terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saged. Dados ngeten anu, nun sewu Mas Marsudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados sing ngechat ning Singapura, Mas. Nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entekan. Ora kok tegese Singapura ora Singapura ki ora. Singapura ki nggon luar negeri. Manca negara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Nderek bingah. Nyatanipun para Sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah ngriki mboten wal saking piyayi kutha, Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi, Pak? Wetan nggih? Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mek sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek.
Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Ora apa kok duduh diseruput. Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Panuwun Mas Marsudi. Inggih, Mugi-mugi Mas Duduk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik bos sik. Gak powe enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyaput kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik barang yo melu ki. Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono. Terus Sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene yamene gampang masuk angin. Kok iso? Anu sik kene dindom Nduk. Sampeyan rono, Nduk. Ben kena nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusul wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak Kono. Nah, ayo tiga rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo betak-betak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk, Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten, Mas? Iki klambi abang iki. Ambi-ambang mripatmu Iki dulure kok Singapura. Sapa kuwi? Iki. Lah kok iya? Iya no. Masya Allah. Ini keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Nggih Mas. Jadi ngeten iki lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli Nah, kuwi iya, anggone Pak nandul Eli. silaturahmi karo warga masyarakat Singapura. Iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki yo oke ra umum. Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden iki rene. diobrak. Oh Spanyol. Oh. Rene, ayo Nduk, prigel sini, Nduk probo rene. Kel. Iki jane Hani kan nyandi kuwi. iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Ha teko kulon pager ilang lho, Nduk, kowe, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Betul. Beautiful. Ngono. ngene lho. Lah, Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Nah. Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi. Kan yo mesake. Pilih sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wis. Nah wis Wis. ngono papat. Nggih. Ana jiro lupat mo 6. Waduh. Gadil. Gak Gadil. kono 6 Sitok, kene sitok, papat. sitok, Tambah sitok. Gadil iki. Rono. Wih. Udah rono lho. Rene. Manut to. Oh, sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe. Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok sik tonton. Iki pas kene. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Nduk. Ora penak. Rono. Kowe iki yo ora paham kowe iki yo. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombok kono kae lho. Kok malah mbok kon rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, ngono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlumau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan gini lho. Nang ndi nang kono ae lho dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat, Ngene. kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh ngomono koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik awakmu ning lapangan kene tadi. Ya aja to. Wis kene wae, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono ah? Ya ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok, malah cedek ki. Ya apa iki aku mulai lho.
Aja mulai. Model. Kono ya. Nandi. Kalau. Kowe rene terus rono. Kalau. Bigel. Rono. Rene ambek Rono. Wis manuta. Nah, Beh. rono. Loh. Sing gendeng kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Ono mbon. Jangel-angel to mbon ditata ki. Iki jane sinden mau bakul kopi kuwi jane. Kopi. wis ya deal kene ya. Wes ning kono. Titen ana ate ngongkon Wes, pindah-pindah ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono, Ren. Pindah rono. Gok Ren mbok guru kan rene. Sapa? Iki kok mbok gok Ren diperkosa sak menebane. Mangsa Manten, Mas. Ngeten-ngeten, jane tutur Nggih. tutur. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebun Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Putri. Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuda. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan niki pitutur Mas. Pripun? Nuturi kanggo tematen kekarone. Iya. Yen iso, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang nun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantengi wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau gagal ora tukaran. Mboten tau. Sebabnya, Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh, Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesek kowe mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wave barang kuwi lho. Apa kowe? Happy wife, happy life. Sesek Tegas. alon lho. Happy wave Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wave, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apik. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Alhamdulillah. Iki sing paling utama, Mas. Ya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pendele kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wave, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? Aku But look from in the heart. Apa Iki kuwi? ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki bakso. Matane kuwi wis ganggu panganan bae kok Ya iso. akrek kene ndagel lambune ting selenting ya. Anu we Mas. Mas engko- aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Weh, malah ora fokus. Aku mah ora fokus ya Mas ngene tadi. Ngene Iki ngene. pancen ya. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso iki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sih. Loh, Nyilih iki lho sitok. Bos. Wong nggih. Enten bakso ini. Sik, iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita.
Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak. Bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengne wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 ki iso nyenengne wong tuwa siji. Oke-oke ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya Iya. ngene kok. Wah, Loh, jabarane apik. Lho ya, kene ya. Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kapercayane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Pentol. Nah, Pentol. Pen. ayo. Omong kowe. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Pen ki iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong Wedok wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong ora lanang. banci banci ladan. Iya, Pen ki penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa. Rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji, hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso Wah, ya. iso neh. Hubungan. Iya. Hubungan silaturahmi iki penting. Hablu minanas, hablu minallah. Loh bocah ki jan omongane kok tastes. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Wah. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong, Wong loro, dolan wong, wong loro, maem wong, wong loro. adus wong. Dewe-dewe. Loh. Lah kok wong ra loro? Lho klek kongset cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Sledri. Osane sledri. Lha iki ana sledrine kok. Sledri. Piye kuwi cacah ya paham. Sledri. Eh, Slem. Iki nggih gawan manten Ya. sok kena kanggo penguat. Sledri. Sledri. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Sledri. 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 Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dinggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie. Lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Yo, sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek, ora enek. Bakso ora enek brambange apa enek. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang, Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Duduh. ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika kita wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ya. Lho ngene Bos. Nggih. Dadi wong ki ora mbedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. Ya aku mbok wis kowe kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah wis. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Mangkok. Ayo. Mangkok. Nggih to Mas? Nggih. Wong jenenge Adae kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng ning nggon sing remang-remang. Kudu nggon padang, mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya, dadi kudu ngono, mang. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne.
Ya enek gandeng Oke, gedeng aja nih. Sendok. Sendok ngunyuluk matamu ya. Ono suwi lho. Oh, so kowe teko. Aku bakal mikir. Lah kowe wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Proba Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Ini Mas sepote Mas. Oh didom ta iki? Oh nggih no, didom no. Coba. Duduk nih sempek kae. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Ha. Nih. Wah, jan. Butane. Nih. Jale. Arep ngopo jale tak teko. Nduk. Mas Marsudi Nggih, dalem rupa nggawa rega. nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki Aha. cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek Nggih. kaya ngono kuwi. Probo niku Pokoke 24 karat. ha iki Probo niku Mas nomor 1. Heeh. Ha nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar Pon Pojokan ngarep BRI. Ya mbak aja ngenyek kaya ngono Mas ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masalah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Ora Mas jahat. ya ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Kakang Adi. Aku oleh kakange sampean adike kan. Lah iya. Ning aja sia-sia iki masmu lho ya. Iki sapa? Iki masih raen-raene sampean percaya aku ganteng. Piye? Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangir. Padha mbangir. Matane ya blalak-blalak, cangkeme. Sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Piye? Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Ya saking tresno. Ning ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi. Bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Lho, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ping. Wong iki turunan kebo ya sini. Loh, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alphard iki tumpakane. gedene sepiro? Alphard iki gedene sepiro? Heh? biasa. Alphard gedene sepiro? Ya Bojoku gede iki penak bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Loh, lah Sing bojoku dibanggane apa? Kok kaya awake dhewe ya Mas Nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Makame pantes. paling ndak nut apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodono Mas. Dodono awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojoku iki bendina ngombene bintang 7. Puyir Mas kuwi. Puyar. Kok puyar? Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho takon tekon. numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wira-wiri. Riwi. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan nek. Pak Sino, Ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsudi sapa? Pak Sentur. Marsudi. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene. Coba Dik. Peloke sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya sayang. Ini. Iya Mas.
Tak pikir-pikir malah mlenu Pangkur, bojomu pangkur, kok. Duh. Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik, ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas, aja kaya ngono, Mas. Lemak. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa ngono. Sesuk ki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kaya debus. Pangkur ya nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. Nggih monggo. Iki aku duit karo Mbak Proba ya. Kenyeh. Pean duit karo bojone sampean aku duit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priyayi ya nduk ya. Ora Wis kuwi segak langsung. Coba nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngetai aku terus, ngetai Dani. Janu. Sik nduk. Ora wani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampean lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya Pancen. garda Loh, wong kowe iki kaya gapura kok. Mulai ya garda kuwi kok. Mantannya siapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas, Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Oke. Ngono Mbak. Mbak Putri sapa? Mbak Devita Putri. Loh, Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. ora ngerti arek-arek. lek trimo TNI enak apane? Iki lho, biyen AL. Apa? Apa? AL? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku biyen. Oh lambemu. Ya nduk. Selamat bahagia. Terus ya nduk. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Detail. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane. Bojomu tak- sapa gak? Yen ndak kudu rungokke. iso aja ngisin-ngisini. Suaramu kaya sinden saka Solo nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyoh, ya. Nyahni, Mas. Sunyah. Sunyah ini digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyoh. Sunyah nyoh. Oke. Wah, lah kok irungmu gedhi men sikmu. Kuali. Oh, waduh, balik. Iya, sorry. Irung kok kaya ngono. Suwira petuk ngene iki aku. Jarono nduk, rene nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoknya patesnya saka Mas Marsudi. Red Rono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Nah, Lu kutuk. Oh elemen Kowe ah. ngelone piye? Ngelone. piye to kowe kok Kowe ngelampune piye? Loh, nek red ramene batasnya Mas Marsudi. Ya. Red rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Red Rono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Kanan. Ayo. Tak atasane. Iya, iya. Kok ngelone bojoku blukuduk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blukutuk. Kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok mengangine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Ora njur ora kepenak. Itu tuh. Wah, apik suarane. Hidup yang baru. Loh, Dok, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko Hong Kong kan iki. Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas. Wong ngamal apa jenenge mangan soto ning ilo-ilo lek Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok ya. Iya.
Panggilane sayang enek. Sayang. Aku ambek iki ya ya ya. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu kritik. Bu kritik. Bu kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Jangan saling Iya, menyakiti ya, Kang betul. Mas. Oh, no. Terus terakhir. Orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lho. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluduk. Diajeng. Sampeyan lak iya tresno karo aku to. Jane ora. Tak kepruk ya ora raimu ya. Aku kadung tresno kadung tekake lho mbandani sampean. Oh, belani aku kowe. Aku mbok Ya pandangan. kan tresno ku tanpa upama lho Mas. Untungmu malah biru. Aku Kak. semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu iki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho, Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kuwi. kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kaya pasangan munyuk gandulan. Apa to Klek? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah amin. Nano ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Ande lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok iso. Mentolong Putra putri. Putraku Iya. si Ande lumut. Terus wae iki anu ki. Ora nyambung. putra putri yang Baik. Monggo langsung dados gending. Bablaske anu wae. Ning ndi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nek. Nah, Nyai apa to? Jangan kali limbuk to. Iya. janji Akoy. manuk gagah asoy. Boy, boy boy. sakit hatiku Ana kadal mangani roti. Endang tak budal aja digondeli aduh dek aja digondeli. Akoy. kacang kembang kedele elae glopak glape dadi gawe yen pancen dikarepake Yaut. ayo Sikat. mulai wae Eni. Yo. Ayo dok brigel. Ayo brigi. Oh. Soy. janjane kowe ning ngendi
Gading Mas Glodok. Yuk, Pak Prigel. Di, matur Kene, nuwun. kene, kene, Mbak nggih. Prigel, Kene. Mbak Proborini. Nggih, Om, Dan terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri. Ya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam hari ini. Inggih. Diaturi sekedap nggih. Monggo. Siap, Inggih. siap, siap. Gini. Monggo, Mas. Di sini. Ayo. Please welcome to state. Ini. Oke. Japada nelongso jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel Please, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ula tojo peteng yen dikongkon ya sing temen rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku malam minggu golek kenalan cak ayu come here ayo Wes kingko jo. come here Wes jo. Go. yes Wes Monggo, bejo monggo, tenan monggo, kingko. monggo, good Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. iki ya wong Spanyol iki masa Spanyol wireng ini oh dudu ta Lah malah sisi kok Kamboja gitu malah. siap yes thank you Sekedap Adik. Pak De Pak De sekedap. piye iki sisop oke siap moga ngriki nah oke oh gitu siap thank you very much yes Loh, sekedap. Saya ingin bertanya kalian oke enggak apa-apa sini aja enggak apa bentar aja Bentar. Nah, oke ya oke Ya. siap nah ngriki mon nggih Sekedap. oke yes loh yes Sekedap. terundul Sini sebentar. Nggak apa-apa, Saya ingin nggak apa-apa. saya ingin bertanya sini bentar. Iki ngeten lho Bos. Jadi itu Good, saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya Kowe iki tetir ada ya dari luar negeri iya. Ngono. Siki. Ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. alhamdulillah Saking Singapura ugi Iya. rawuh. understand and speak in Java no Where do you from? no. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish. Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol, yes. Thank you. Ah. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. What? Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur ya, kamtoy blatik sapi semua roto ya kok. Waduh. Kok iso. Piye ya nek teko. Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakaki sapa toh? Lah, kakaki sapa toh? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Tekono ini putranya ya? Putranya. Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah, baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Ke sini nyampe kapan? Oh, nyampenya minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke, Oke. yes. Thank you very much. Terima kasih banyak sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun, selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit.
Ana lho iki. Ya Tak aja urus ngisi-ngisini aku lho. apa? Wong ki dhewe iki sebagai warga Indonesia wong Jawa aja sampe ngisi-ngisini. Aku mau ning buri wis omong engko tak tinggali. Masa ngisi-ngisini ngono ki. Tak tinggali. 200 saya, 200 saya. Kagak no, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes, Thank you, yes, thank yes. you. Thank you, Ini yes, Ender yes. Seinden. Yes. Enden saya. Enggak apa-apa. Oke, Ender Seinden. Ya. Oke, yes, very good. Ender Seinden. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol campuran spaghetti ya. Sesok ki rencanane apa dijak Ya, ning Spanyol? terima kasih Siap. banyak. Thank you, Mr. Thank you, Thank you. Mr. Yos. Thank you, Mr. Yos. Ya, thank you, terima kasih Oke, Mas. oke. Ya. Sesuk omono Rencanane iki Imos oleh bisian. Kurang. Oleh bisian kok Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arepe bulan April. Nggih. Arepe dijak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Didu arep banteng. Iki Mas samu Kan yo kono. beda iso. thank you. Thank you Mr. Ross, Mr. Ross. Ya. Terima kasih. Tak Thank you, jok thank you. lidik. Goodbye, siap, Nggih, siap, tak siap. jok duduk. Thank you, Ya. thank you. Terima kasih besar. Bos, ngene lho. Pak, niki enten bintang tamu. Siap. Nggih. Si ono Mas Isih. iki kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya. Sinten, Mas? Ah, legit dari kota Sragen. Enten nggih? Alhamdulillah. Ya kene. Luar biasa. Oke. Ah, Ya, sepoti. ya coba. Enduk. Seperti Mas. Yo, oke. Sepotan lho. Sip. Oke. Sir. Thank you. Soy. Aoi. Hota. Oe. Oe. Ao. Asoy. Boy. Asoy. Boy. Asoy. Asoy. Boy. Lo. Ae. Lo. Le. Alhamdulillah. Yes. Dok, Nggih, Jos. nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur nuwun. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, Nggih, alhamdulillah. Ya. Nggih, Ah, kula Nduk seneng. tak takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Nah, Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih nggih. Ngono nggih, nggih nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sik lanang, Dok. Ya, Bapak ya lanang tapi Oh, lah ya, iya Kak. ya. Oh, alah kita yo galak jaki. Gini. Galak. Om Lah. Polek. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang, Lah Bapak iya ya. wedok. Lah iya bener yo Sik, kuwi tak takon. tekon Ando. Piye, Bapak Piye? kerja enten apa? Bapak, piye boleh ngomong? Loh, Loh, wong lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. tentu, Dok. Ayo jajal. Iya, Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? ibu saya. Eh? Anu, pengacara. Kok Oh, advokat? advokat. Iya. Ibu Oke. saya kuwi ra reti ya maksudnya apa kuwi? Pengacara Pengacara. kuwi ra reti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Ya, membantu advokat, hukum. Terus Iya. ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, Oh, salah. apik. Apa? Dadi Iki ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Iya. Sip. Ngono. Pira Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyeluk Mbak. aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu, Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu ya jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Sebelah Anu karepmu ae. ae, Mbah ae. Nah, Sakarepmu sapa? Ya Lek ae anu. Ya. nah, enak Lek Lek. sampean ini ndek bengi ora turu apa, Lek? Loh, Lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini ireng banget ngono lho. ini nduk pancen Om iki
turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kene apa nek gak nembang? Syukur ini bocah ya. Maksude lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake Rami, Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude apa iki? Dua lak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah piyayi pingko, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng aku ya. Nembang Nembang apa? bebungahe piye? Anu kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana Oke. tinggalan, paring ana Oke. tinggalan. Heeh. Duit Ah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Pilang Nggih. sari. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih Ah. nganggo Nggih. swara, Nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe Mutere apa? piye, Nduk? Mutere gawe apa coba coba. Oke. Gocek sik lek. Eh, Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene iki. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, iringan Nduk. ora? Gawe iringan ora? Miki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning ngomong apa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sik gosek, Mbah. Sik nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon ketok. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono Nduk. Iya no. Yang mirsani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudohke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Ya. Tak. Nah, was. Sirep. Kang. Siap. Siarno to. Loh, Siarno. Loh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah, mlayu rono, Nduk. Tanganmu, Nduk. Bocah iki tau melu sirkus kok saiki kok. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, ndak enek sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Pas. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rumpangsamu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik, Jan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Ini bayi niki. Awet kecil nggih bayi. eh lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tau ngene lho kok kecedhit, sesuk tanggapan kok boyo wis medhot. Jane iki sing klithik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Klitik iki, guduk iki. Lah iki Mas Masudi. Oh Lho. nggih, iki lek klithik. Kluthuk. Oh iki kluthuk. Iso guyu kowe. Ya. Lho, wani kowe. Ani.
Iki Om Kluduk. Iki kluduk. Iki Om Klitik. Klitik. Nah. Berarti klitik sing gendut, kluduk sing awake guru. Nggih. Iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Es. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis Hebat, jos. hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso jenengan ular Anu. jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. nggih. Niki Coba. tesih ajaran nggih. Oh, lho. Nggih mboten napa-napa Cah. Pangestunipun. Iki lho ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa Nggih. ada pernah tak ajane. Ada pernah. Oke ke kameran ya? Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Dadi Aku kaya uji Oh, nyali. kau ya kok. Iki nyaline wis diuji ya. iso. Pinten, Lek? dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai hai Yuh, ya kemenya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok entah ya Mendes kok. Ngomong. Meneng sik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Ya ya seta. Kurang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki jeneman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari. Ya. dasar nggih. Sakarepmu. Dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk ki. Iki jane sinden apa gento iki jane. Dendang-dendang sak kabeh. Kok dengah-dengah. Yen dinget bosone wong Jadi Sragen nek iku sok koyo untuk ngono. merusui dicandak terus Tali gocine Teuteng dlosor. bocor. Berarti candak tali gocine. Sret. Tewu Tew. Teng. Tang. dlosor. Lara lho. Tewu tenan. Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe no tang tang tang. Gak apa-apa kok ya. Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? Iki Wah, andane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Dia serlenjar kuning ngemu kiring. Cepet men ya. Ya cepet to, Lek. Iki njaluk dia pakai to, Lek iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kok. ah keluduk ngrusui ae kok. Pindah. Pindah masih nang ngeling. Ampun Kok ya enek atika. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sek ta, Iya iya. Stop, sakarepmu. Aku kelingan anak. sek to, Lek, Lek. Kiwas yen ngandika luas jiwate yen ngalire rambuwati mencotake sapa bae
Melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung itu. Harus penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh. Aduh Allah. Nan iki pas kali kita ngene iki. Iki terusno langsung menek ngene. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis, kenes nenis, kenas kenis. Jaswane ngelik ya teko. Pacaane tregel ngujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen jumbuh lahir Iya. Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, Tangan legit. Sama-sama. Jan luar biasa. Saleh nih sampan nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang kan saya umbok menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi, katen bat nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh, gak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalah. Wes kowe arep piye? Heeh. ini berarti lek wis duwe sampean wis duwe duit dhewe, berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Lha tek ngono. Wega aku ngono kuwi. Loh, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas Oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing wae aku ora kok kowe wong cah cilik. Jenengan. Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok anakku batang Bangsane. tikus. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa iki? Nah, Napa, Mas? Sik. Belakang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapane naskah. Bat kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. cita-cita. Dadi apa aku? asik dados. Ayo udah cita-cita. Aku wis to. Ayo, kula dadi napa jajal sik? Ayo. Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tajak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Ah. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Loh, iya. Ya. Probo, Terus? Hani Kusuma iki dadi abdi, Heeh. terus sama sini iki Prigel. dadi abdi. Ya oke, siap-siap. Yo. Kentonganmu tuk. Ya, kentongane wis, ndang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung! Si Tanjung! Kaki ngiriniu si Tanjung iki. Hei, si Tanjung!
Tanjung. Tanjung. Dawuh Kang Mas. Yen nang Tanjung. Tanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas. Kowe iki kapane tuk. Kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Ketok lek mengenang lho. Ya mengena ki disuwukke. Eman-eman lho. Lho, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane kok. Lho, wong kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. Kadang anak wedok pi to? Gitu lho. Edan. Bentuke ya apik. Iso. Ayo. Tenanan. Di Tanjung. Ini. Dawuh katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Siladikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis. Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora lho. Saking mbeseseke dodo ngempet lho. Mbes sesek dadane lho. Wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Si Tanjung. Dawuh katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Siladikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Siladikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik yo nyanyimu. Oh, Kang Mas. Si Tanjung. Ngendikane panjenengan niku Yen ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para blegadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ning talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seneni langsung stroke. Aduh. Stroke. Mboten Kang Mas. Tresna kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleh rene. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Mboten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Si Tanjung. Lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. wong toprak nggih, toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso. Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Mboten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas. Tresna kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja goroh ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ning kadipaten. Ember. Nyapa rusuhi Anti pecah. Kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa deh. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Tentangmu. Loh, urung. Si Tanjung. Dawuh
bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan kene. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Sitanjung. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula nanging kula tetep tresno kalian panjenengan ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Sitanjung. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe ora. Ampun Kang Mas. Hei. Lemu gocek engko bablas kene. Hei. Asem iki. Boten Kang. Iki sinyale pas. Apik. Sitanjung. Boten Kang Mas. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Dajeng. Kowe tumindak sedeng ora? Hei. Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ampun Kang Mas. Ya cok. Biung Ban. Biung Ban. Ayo. Biang ngemban. Tolong anakku biang ngemban. Gusti pun. Biang ngemban. Kok kaya lelakanku biang ngemban. Kembane kaya bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa tentrem Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Nanging menapa panjenengan ndak maneka warna sakit terus sing mana kula. Oh. Ayo, kowe kondo blok. Bendaramu tumindak sedeng ora? Mboten Gusti Pati. Kowe aja gero. Kula mboten kira kula menika matur blokon dhumateng panjenengan. Bendaramu tumindak sedeng ora? Mboten. Tumindak sedeng. Mboten Gusti Pati. Bendaramu tumindak sedeng. Mboten Gusti Pati. Tumindak sedeng ora? Kowe jawab. Mboten. Tumindak sedeng ora? Mboten. Lara lo cok. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora? Lakune iki ya. Ayo. Sri Tanjung, Jawa Kang Mas. yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo si Tanjung kondo kaki kowe. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahati Kromo. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula samenika nanging menawi ludira kula agondo arum kula boten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula Kowe kondo kepiye si Tanjung iki? menawi ludira kula anggondo arum
kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le. Le, siji. Belok. Ayo. Nyeng, slindro. Nyeng. Belok. Nah. Nek. Nah. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam. Simbal tok. Kayak putre gajah. Si Tanjung. Kowe kondo yen lu digeram manggondo arung ateges kowe ra tumindak sedeng ning sak banjure yen lu diramang gondo amis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung Dawuh Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti putri menika mboten tumindak sedeng. Apa wis gemer? Manuk gemak. Ora cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Garwaku yen kondo ludrane anggondarum ateges ora tumindak sedeng. Menawi penyambet lempit atos monggo kula aturi mirsani ludra menika anggon darem nembe. Gawake. Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandamu Jajeng Si Tanjung. Kowe kondo yen ludramu anggondarum ateges kowe ora tumindak sedeng. Aduh. Si Tanjung. Beluh. Wiwit saka dhuwur urung anggondo Si Tanjung. Radi mandap. Coba. Beluh Si Tanjung. Sampun gondo dereng. Ya gene mudhun ora gondo. Radi mandap malih cobi. Waduh. Sampun. Beluh Sampun. Si Tanjung. Beluh Si Tanjung. Waduh Si Tanjung. Aduh Si Tanjung. Aduh. Yajeng. Yajeng Si Tanjung. Waduh. Aduh Yajeng. Yo kene kowe tumekaning pati Yajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku klat. Gusti Patih. Dangao. Dangao. Jebelut dirane karo aku Si Tanjung anggondo wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Aku kladuk Sawi penyan jumeneng. Mulai mangkakaken Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Yajeng. Gusti Patih. Ayo dirukti Mboten beban. saged. Utang duit sahur duit, utang puluh sahur puluh, utang mati sahur mati. Ya mati sakit dengan kula. Baco. Sogok keri. Oi, teko karo aku. Asli. Kita enek sing rong madak gedike ndase. Aduh. Wah, cetha. Nyun pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. Loh, mosok mati ditanggapne campur sari. Iki apa to iki jane iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali-sekali ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati iki bangga mergo ngilongi jatah ngono lho dadi. Mangsamu. Yuk, Hani Kusuma. Sepate cah. Monggo. Ayo, gerak.
Berdua kali Mbak Prigel. Ya, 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 ya. Sepot. Dados. Ya. Oke. Dani karo Nduk Prigel. Wis Nggih. iki karek seneng-seneng. Ya, wae, Mas. Niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nggih. Nah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates digarap tayub. Siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih. Wonten malih Bapak Paring Ibu Soni dukuh tengah Desa Pengkol nyuwun gending lagu Podang Kuning Sambel Kemangi matur suwun. Wonten malih request lagu tuan rumah Bolo Pawon Nggih, dan Pak Noni apa Pak Nani niki. Pak Noni. Nggih. Pak Nani setunggal menika nyuwun Lali Janjiku. Nah, kaping kalih Uler Kambang, kaping 3 Caping Gunung. Wonten malih sugeng dalu nyuwun tembang nggih menika Podang Kuning ninggal katresnan ugi gerigis bokong semok Nah, pas iki ugi kalau- sabar Pas calon niki. ingkang nembang kedah Prigel. Wes. Nggih. Saking Pak Wandi matur suwun. Nggih. Nggih, menika dipun jangkepi. Hani Prigel niki termasuk sinden sing multivitamin. Dados Multivitamin. sing sembarang iso lho. Multi talenta. Multi talenta. Lah ngoten lho. Tapi ning ngombe vitamin. Dadi sing mbok pinangkan iki kan mau wis to kalem-kalem. Saiki bebas ki grigis apa napa? Ayo grigis wis. Grigis saja ya. Grigis. Grigis ya. Ya, karo Hani, karo Hani, karo Dani, Hani. Dani. Monggo. Nah, nanti nggih diparingi katembut napa mboten? Oh, gak katen bat, Oh, katen. katembut. Hani. Rigis bokong semok sabar Wes, bebas, ninggal katresnan monggo. Pun. Nggih, rasingitan Mbak. Nggih, mengingitan ngulon nggih. Etan niku pundi ya, Pak? Mriko. Oh, iya. Nyanyi di sini aja gitu. Sekeluarga ada Mbak Pring, lumayan banget. Ada Niku Suma. Terima kasih. Matur Nggih, nuwun, matur Pak nuwun. Marsudi. Mbak Prigel, Mbak Hani Kusuma nggih. Nah, tapi sateruse Dawuh. bocil rumiyin. Siap, Nah, siap, sing siap, bocil siap. Monggo. pesinden luar biasa. Nggih. Wah, jan kok Wah, generasi terus pesinden menika. Pancen estu Wah, beli jan. dalu menika nggih ngremenaken penggalipun Nggih. Kyai Kata. Nggih. Siji ngremenke piantun kathah. Ayo legit. Kelompokne jenenge seniman seniwati. Git, kene git. Mumpung urung ngantuk nggih ya. Wasik. Git. Iki dawuh saka nyimpen Bapak Marsudi kan mau kan nembangkan klasik to. Apa mau nembang apa cah mau? Jineman Mendes. Jineman Mendes. Mendes. Saiki wis bebas kanggo sampean nembang apa bebas nduk sayu. Campur sari boleh, Nduk? Ya. Boleh. Campur sari. Saged Ya. sampean? Saged? Sakit no. Tenane. Tenan. Ya. Sagren lho ya. Seragen. Lah ya seragen. Nembang apa? Niki seragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Heeh.
Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Ya Tak dimong kira to tak kira dimong iki lek to. bal linggo ki terus mari ya panggah ya anu. Dimong ya bener sembarang yen ditakoki bocah ki ngene iki lho. Mare wong tuwa ora diajeni canom ngene iki. Ya nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Pemboke. Rame lah. Nah, ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih nggih nggih. Coba. Napa nggih? Loh, sragenan oke. Oke Lah sragenan. iya nggih mikir saya gelek. Pirang jam nduk mikirin nduk? Paling setahun kena. Aku lak ya sedeng kene wis munggah-unggahan to ki. Kok iso. Anu mawon. Pelok slendro. Anu. Napa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Wong gending sembarang dingge sragenan kene. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae nduk apik nduk. Imbang Kabur. ngono katerus nang. Ya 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 ya. Ya pas enek Oke, enek. pas kali tulisan. Ayo. Kali panyunan. Ya. Imbangno katresnanku ya nduk ya. Nggih. Oke sragenan ya oke. Ya. Dok. Ayo dok. Legit. Nah ngono. Asoy. Ayo dok, goyange dok. Dereke Mas Marsudi dok. Asoy. Oh, Ya. Oi. Oi, oi. Ya. Ayo. Hota. Hota. Ha ha ha. Yuk. Yuk. Yo. Soy. Ho ho ho. Yo. Ya. Apik tenan. Nggih pangestunipun. sik dok peda listrik. Peda listrik Sapa kae pite sapa kae? Basamu kok pit iki. Sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to kene iki. Kuwi iki Jawa Tengah. Nggih, nggih, nggih. Lek etal motor. Lali motor lho, Nduk. Ana Beda to apa? tibae. Beda. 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 Pit ki motor nek pit enek donone ki pidana kuwi. Beda. Mangka Kang Mas katresnanku tetepan seni. Yo. Hota hota. Hota hota. Soy yo.
jan elok tenan. Ya. Nggih ambekan sik nggih. Oh wis tambek kok sak sirmu, Nduk. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke no. Nyenengke no, cah cilik kudu nyenengke. Ya ngono kok nyenengke Jan. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatah ngene iki. Ding tak tatah malah kecuwil kabeh. Jan lek gawe bocah ki mbiyen kok ya pas pinter men ya. Lho wong ki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, kuwi padha karo ngibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Tur sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki jajali, gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Tak yo enakne to. Ayo, Nduk. Monggo. Tutuk lah, Nduk. Lanjut nggih. Eh. Ya. Monggo Kang Mas katresnanku rebaseni Yuk. Ho ho. Yo yo au. Awas. Ya. Ho. Oi. Loi. Ho. Lo lo le lo le. Ah ho ah ho le le lo lo le le. Ya. Ho. Lo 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 Hoi. le bisa kaso. Ah ho lo lo yo. Bisa kaso. Alhamdulillah. Wah, luar biasa. Tak dongakne. Matur nuwun. Dok sesuk. Sami-sami Sesuk. dagelan. Sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? 27 Kosong. kosong. Ya wis padha Om ya kosong. Gendeng. Aku mek ngomong ya. Ah, pancen iki rada kabeh rada sepi, Nduk pancene. Iya rada senarolas. Iya, tak dongakne sampean sok ben dadi sinden sing kondang. Amin pangestu. Dadi wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do kenal jenengan ya. Amin pangestunipun. Oh, ya ya. nggih. Sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak. Ya. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman, dadi seniman oke. Wong sekolah ki ya. Oma yo ngono. Iya, loh iya no. Ommu ki SMP, SD, SMA tutuk. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Durun, iya saking dure sambil bledek dek iki. Ya, makasih ya. Iya, makasih. Langsung sedaya waranggono Nggih, nggih, jumeneng Cak Jo. Jas. Nggih. Nggih, telepon sampun dalu. Oke, Nggih, siap. nggih. Ini Apa? berarti kur ya, Pak? Ya. Kene ndak Kabeh sami di munggah. sini di tengah. Ini. Aku tetep mriki niki. Iya, iya. Mangke kang dereng dipun pinangkani pamripun dipulajengaken wonten ing Nggih. gara-gara. Siap. Nggih. Monggo seluruh paranggono kula aturi Nggih. jumeneng sawetawis Nggih. untuk melengkapi pagelaran wayang kulit